Saben dino. Pas ora, Mas? Nah, pas gombo. Mong ngalamun. Ngalamun pijer nyawang siramu wong ayu. Dalanku merko udan, Mas. Bocah kaya kaya ngene. Sumuk, Mas. Sumuk. Angen-angen marang yayi angen-angen marang siramu kaya manteni. Kapan bisa jajar sumanding siramu diajeng? Kapan nurep bebab rengan haan. Alhamdulillah cik teko. Nyapa lo, Mas? Mambengi orang Mas kunjungnya campur sari 9 jam non stop. Tenan gue. Masa, Mas? Dek ini sore lah kasih bubarnya jam setengah siji non stop. Mulo suara ini alhamdulillah cik metu guys. Tuku neh berarti ya, kulak neh ya. Kulak neh. Bunga susah tilah koni tresnakutan bisa lali aduh ini gini kayak berasa di mana gitu ya, Mas, serasa sejuk dan kita berada di taman ya, jari Mbak Inter aja gumun-gumun weh kain daning Taman Setyo Tomo Matrayo Kang Katoto Maneko Warno Pindo Taman Mairo Koco Linambaran Babut Permadani Cahayu. Luar biasa loh, Mas. Ya, sama Dewi itu neng gini ke ya. Cerut gini ke kasmaran ya dik ya. Betul. Ini neng panggung ini masalah mong panggung tok kok. Saben dino mong ngalamun jroning sepi sepi sampun. Among atan saka dulu wewayanganmu Doni Mas wong ayu. Ayo diajeng lilali tanpa sali yo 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 saya diri roci. Sajroning netro apa teko sirone Mas citra ing janji misake katresnan kono piye katresnanmu piye katresnanmu nek kowe mu aku takku nek kowe ku aku takmu dadi ya kan karena kita dekku, berdua dekmu, jadi ya dekku ya dekmu ngono lho maksudnya dekku dekku dhewe ya monggo Mbak Ros mongko Mas, tresnanku apa-apa saja tak bisa dinuku. Condong lana prasetyamu.
rada maju. Rada maju nggih, Mas. Monggo Bu Sri kagem telaske mawon Mbak Nana. Halo Mbak Rus, Mbak Rus. Selamat datang. Halo, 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 halo. Ayo Mas, ayo Mas. Jos. Saben dino mong alamun jroning sapi sapi samun among tan sakatulu wewayanganmu dene mas wong ayu linalitan bisa lali diajeng. Yo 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 saya diri rejidati yo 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 lale wamu teko sirone mas citra ing janji misake katresnan janji lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu moko katresnanku wis tan bisa tinuku nggih Mas dituku pirang-pirang atus sewa ya gak oleh iya masa to masa gak oleh Mbak nyilih sedelute masa ora oleh penyanyi wis sing tengah panggah ndak percaya lho karo aku. Penyanyi sing tengah kok kuwi wong aku ndak percaya maksudnya. Lho. Sing mbok sawangi apa to dik boyo karo aku sing percaya. Aku iki gak patek percaya lho Mas. Ya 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 wis. Aku percaya iki karo Kakak Agus saja. Mongko nimas katresnanku. Bebasane tan bisa tinuku jodohlah prasetyamu tak korban lagi jiwa lan ragaku imbangan engkau tresnanku niki spesial kagem kedua mempelai.